Ya pelek. Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelek. Nyidam sari kekidung memanis. Niken. Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo. Ren apa wah, urung tak apa-apa. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sama namanya kayak Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu ya. Semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampeyan semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa ndelokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis. Kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon Deni Roma Mamet Prana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe, Mas. Heeh. Wewe. Ngadeg-ngadeg. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. Luwih kok udalah kon mlaku dhewe. Renggang kula kinepyur pulut. Saya ketik dalang kok kon ngodang-ngadeg terus. Nyedam sarining tresna mlakune jak nginang ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta, saiki nembang nggo muka dimah linggukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae, meng bawane nyilih nyedam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu. Tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung. Nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta. Mengko setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setia satuhu wit biyen nganti saiki bebasan
koyok ngene kok ora tekan nih lho. Wong ya cek apik suara. Niki meh kepentet ya, Mas. Malah meh kepentut. Lanjut. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan karahayon, kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng warga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Dik Niken, niki nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Nggih, Bar monitor. Nah, saking ya tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko Karanganyar. Bar monitor salam Guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, anderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut.
Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Incis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apane iki sing keplok ki ya akeh. Lho ora apa to. Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kono ya. Nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Agni Lovers. Iya. Mas yang dibawakan ke atas. Oh, Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu, wah itu buket seperti itu. Lah. Kedemen. Oh bajirat tak nek koke lho. Lho kan ini Nita sama bakul kok toh, Mas. Oh iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Wow. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, koyo ngene. Lho. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacakne itu. Oh iya, bacakan dong. Sini. Oh ada lagi tuh sayang ya, Mas. Buket tok sak kelir dhewe piye. Ada lagi nih Mas. Ya. Apa sih? Ya. Oh ya siap. Ini Mas Akbar ditampa dulu. Yo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah yo gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan. Kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis, Mbak. Oh ya enak. Wah. Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus sing kempo kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk ki. Bahaya. Taruh sana lagi, Mas Karis. Wah, abot tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak-gerak tak lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, wis. Mana itu? Iya. Nih, wis.
ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok gitu. Iso alon to. Wes engko Caca ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya. Istirahat dulu. Nes, niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Semasa istimewa ibarat koyo kotaku Jogja semasa istimewa. Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa pantunnya nopo Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang keempat. Tak sangkatan gleumu. Ini lho lambene ngisore dindulne. Gleumu. Pasukan yen tak sawang katon gleumu. Kene yayi. Siam bakal tak gleumu. Kabeh Glewu. Yen cedak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyelombah kung. Terus Sita Delokan larasmu lho teko ngene. Asih Tuhu. Terus entek wong terus turu. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus Mintuna ya cek butuh mimi. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kolkolah kubro. dadi nek wajib nek senep nek Pak Asob nyidam terus itu asih luar biasa. Napa niki lajenganipun Ben dikancani ya Mbak niki. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Lah. Astabrata. Godhog
Pito Pedolo ngampak geger. Diterusne ya. Siap. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon gara-gara. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri jumeneng bareng. Heeh. Sri, kok iso turu kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo. Ki mawon apa mundutan? Napa, Mas? Sik lali aku. HP-ne Mas, HP-ne. Alah, aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumatar WA. Pokoknya saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. Wah, pinter dalang ya. Alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Kene iki ya balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Milih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Met ning gira kowe iki wis bacok pisane kok. Ben kendhange kene lho. Diganti. Pindah. Modele kendang kok harus dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh. Sing tembung. Cah dembung iki piye cah dembung iki? Cah dembung wis. Yuran anggoleki sing tak sayang.
nampi dawuh menika. Siap inggih. Pak Panito mboten ketang sepatah dua patah kata niki badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk. Sikarane bangun sikarane ya monggo Panito Pak Asop. Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kunjung. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotone ta? Yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo penutup ning limbukan. Siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih. Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Suwok Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan keterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan jajaran wonten ing SMA 1 Nganjuk. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Semanten mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inggih. Sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo ingkang sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang 5 Ria lapangan Pancasila Semarang memandang Pranata Serbaguna suasana rame rakyat gede ati